Iya iki pamundutan isih akeh. Ana pepeling iki. Oh iya. Bene diaturke kabeh. Sinden-sinden ya saurunge pepeling ana podhang kuning ana. Terus ana ninggal katresnan. Ya ninggal katresnan iki ku nek guru-guru wae. Heeh. Podhang kuning iki urung dipinangkani Pakmu. Oh iya. Sapa sing kon minangkani? Ayo salah satu di antara dua. Duo bintang tamu kita. Iya, sing siji wis ahli manuk, sing siji ya pemula. Iya. Iya, dadi urung iso mbedakke endi sing gacor karo endi sing. Iya. Iya. Heeh, iki ana Mbak Tatin ben ngaturke podhang kuning Pakmu. Iya. Heeh. Kok wis ngono kok wis lerak peleruk laku ya. Iya. Piagane do gocar gacor iki apa? Podang-podang. Menikan apa? Podang kuning. Podang kuning. Terus bar niki pun. Niki teseh. Oh nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun. Pak Marlan. Pak Haji Sumirat. Nggih, ngrandu matur sembah nuwun, Pak. Pak De Marlan minggah langsung mawon. Pak menikah kagam sinten? Duet kali Mbak Tatin lho. Nggo sinden no nggih monggo Bu. Lha arek ngono. Iki ndi sapa bendarane? Bendarane ya aku. Ah gak kekene wae ben kok tak ne apa pokok dalange. Ha iya. Ini sama Mbak Elisa ya. Nanti kan ini tidak sampai goro-goro ya. Oh iya. Apa enggak? Mbak Elisa ya. Ya wis karo Mbak Elisa. Iya. Dua. Iya gacor. Oh awi. Men gacor. Heeh. Nggak di bawah ini men komplit ya, jadi men ora gunjing. Ya. Kamu dari tadi ya tanggung jawabmu lempar aja. Iya, nggak ya, apa-apa ya ditanggung kan. Wong loro. Kita kan lo mau awas. Kita kan kanca ya. Iya kanca. Kanca. Iya. Oke. Temen. Iya. Friend. Sama lagi aku sih. Kamu sing gede. Sing pengalaman riyen. Hah? Sing pengalaman arepo meng wudhu teman no. Natyan wujud temong paksi nangis hati. Mas nangis roh ta? Ora.
ditemui kaya sepur. Iya enggak. Iso awan ning omah wis ora bakalan marah sama aku. Wis pindho lho iki. Ngapa pindho? Wis pindho. Ah, aku paham. Arep ping telu Pak kowe. Mantuk wae. Enak. Arep bekal ati. Oh,
nuwun. Sampun menika? Ya ana pamundutan meneh. Oh nggih. Diwaca Mbak Elisa sing iki nggo Mbak Elisa. Ya gula.